Bakang biriji Cangkemengkong sikra mata undang madya ya mung wanti-wanti weling kutaga ayo mau wah usuk lah enggak kerai hilang nyawa wah gede bae kanges muerom winalen ayat-ayatan katiku sumo mangambar-ambar kuku sing tupaku malon kalon haur meko kang membo batoro tan samara pamoreng suksma sinok maya winah ing sepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana terlen saking liya layap ngaluyut pindo pesating sumengo sumo suping rasa hati lahing kula wau datang kinun sabarang Buddha samuka ing mapan wonten madyaning kedhaton ing mangke kali sang mega nanda ngawi sang yapa kadang miwah sisaning para prajurit ngalengka pating gelareng payah macan sewu mungguing saking aglar kang samya sibo pindha bingang samudra adya mandrahing puspita
iku monggo tumingal Hatambo samyo matali wiranek wilateng kondo Kaywanggung mangundang niti Benjang sangat simidjo Asinyo ngetalius Kuto Surawilogo kaya buta singa wegil Pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Menika Kakang Mas Megananda ingkang animbali dhateng Kadang Paduka kepareng kula ingkang rayi Puntri Kaya cumadung dawuh nadyan kula semanten ugi Kakang Mas kula ingkang rayi Puntri Netra cumadung dawuh kula mboten kampung Kakang Mas kula ingkang rayi Puntri Sirah cumadung dawuh nadyan kula semanten ugi Raden Abdi Paduka kula Puntri ma takdir cumadung dawuh kadang-kadang kuwi ngadipaten ngertenono wiwit dina iki pun Kakang lan Siadi kudu ngatonake dharma bektimu tumrap marang Praja Ngalengka sira kudu ngetokake ngreh kewajibanmu dadi prajurit lan kepiye nggonmu tansah rumeksa marang raharjaning Ngalengka lan nyembuh marang aruming Praja Ngalengka utamane Kanjeng Rama Dewaji ingkang wektu dina iki Praja Ngalengka ngayahi peperangan Sari Kuduk Palwaga mungsuh Wadyawanara sira wis mangerteni dhewe akeh para senopati saka ing Praja Ngalengka Eyang Patih Prahasta ingkang keri kepara paman Kumbakarna ora bisa ngentasi karya tak jaluk sepira sing dadi sumpahmu awit wektu dina iki pun Kakang ingkang pinanggenah minangka dadi senopati saking Praja Ngalengka waduh Kakang mrai paduka Kakang Mas badhe magut ing ayuda kula sagah dados senopati pengapit semanten ugi kula iki sagah inggih menika ngudhakaken bondo kula wis piyambak jiwa raga kula minangka tetombok jayaning negari Ngalengka kula boten badhe mingkoe mekewuh napa melih kula Kang Abdi ugi badhe ngetingalaken dharma bekti kula kunjuk dhateng Sinten Prabu Dasamuka tuwin kula ugi badhe nderek ngarumaken asma darah Ngalengka ya pun Kakang bombong krungu sing dadi sumpahmu kabeh para kadang-kadangku mula kang saka kuwi mara gage cacahna prajurit Ngalengka isih pira abdi kinasih nggih nyuwun pangapunten prajurit negari Ngalengka namung kantun 50 tiyang lho mung kali 50 nggih ketok isih kaya akeh mentu wah kathah pripun 50 niku mawon sedaya mboten wutuh kok ngono nggih anten sing tangane ical setunggal anten sing sikile kalih-kalihipun ical wonten prajurit ingkang tanpa tangan tanpa sikil babar pisan yen ngono para gage sing isih wutuh pira ingkang tasih wetah menika 3 ingkang edan kalih waduh edan perkara apa kan nggih nyuwun pangapunten nyumanggaken namung ketingalipun ewah pikiranipun inggih awit sampun dangu pisah kaliyan garwa menika amargi sampun dangu anggenipun mapan wonten pabaratan dilalah pendamelanipun ing bab kesenian menika mboten mlampah mula sak dalan-dalan ura-ura mawon nembang mawon nggih mboten maiben ya wis ora dadi apa bakune waton isih kuat nglawat wajib diangkat nggih mengko sing
do mboten wutuh mung kula tandune. Mengko nek pun tekan palagan pun selehke mungkin titis-titisan kancane dhewe mawon. Oh dialap apane wis ora eneng. Mula Kang Saka kuwi mara diage kirapno madya bala saka praja ngalengka sak anane. Bocah manggung metu jaba keparamata wasila. Tansah nembah kang winiji. Sang tumenggung sikra medal undang madya. Kala mangko rumah kang para radya anambe dawuhira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidal wasnya rampung sang tumanggung genya Keparang Raden Purwadya Bala sampun samapta ing gati kabedhalaken sowan-sowanci mboten bandha tumrap bima. Ya syukur bangkis kedhi jumurung malah sira metu maneh dhisik ana dadi pambantahe laku para Madawasila. Enjing bidha gumura saking Alengka Nagri. Kung ingkang Puswabra busananira lira surya wadalira saka ing kala diarsa masangi jagat mungop-mungop ning sapusaing wukir mertabak bangsunira rasarating surya nampek pegolan gunung-gunung Wonten ing mangkono bidaling wadya ngalengka ing Cinandra Kadya Maesa ginerep.
sangat kang nampak kumpul sajuru-juru alto-totan saru teni romat barna ing tau sampun bidal sang Joko prajurit saking nagari Ngalengka ing mangking kantong inggih patih Pulun Tani mewah Togo Tejo Mantri ingkang arsa ngawat-awati dhateng lampahing para prajurit saking nagari Ngalengka. Wangeng driya mangu-mangu mangun gongganduhan limang lelena tanpa kaning Togo wonten dawuh Kiwate rumangsa melang-melang rasane atiku ya awit Raden Indrajit ingkang bakal magut rananggana ngadepi marang para wanara bakal Prabu Rama. Nggih. Ning sing kepripun mawon kula niku wis dadi abdi kinasih, monggo kula kadhawan ngawat-awati. Ya mung wanti-wanti weling Kutaga yen to nganti dadi peperangan tak jaluk Gusti Raden Indrajit aja nganti bisa adu arep kelawan Raden Gunawan Yoga. Lho, mangkiri sebab ngopo? Mongko sampun cetha, sampun ngigla Raden Gunawan menika mapan wonten barisaning para wanara. Iya, aku ngeman marang Raden Indrajit Yoga wis pitungkas kuwi iki wae eling-elingen dadi ora gegempuran. Yen Raden Gunawan ingkang maju ndak suwun Gusti Indrajit enggal diaturi mundur wae. Weh, kula eling-eling niki. Wah, kene ngopo iki? Wis diwanti-wanti yen Raden Indrajit aja nganti tetandingan kelawan Raden Gunawan ya. Nadyan aku ngerti kunci pengapesane wong sak praja Ngalengka iki ana setangane Raden Gunawan. Coba tak elingke. Aja nganti Gusti Raden Indrajit adu arep karo Raden Gunawan. Muga-muga aku ora lali iki mengko. Miap langening kalangyan aklar pandam muntar tinon lir kegunang suram soroti tanpa abdang sor tanpa jaring
gegono dasare mangsa ketiga Imohanawang ing ujung ancala seneng karya wigena miwah sining ana waksa kuntingono Wong kelimang kono sampun bidal wadyabala saking nagari Ngalempo ing den pangarsane Sang Megananda ya Indrajit sinigeg gandya kang Nursita ing mangke mapan wonten ing pesanggrahan Mangliawan para wanara ingkang kepareng pinarak lenggah ing den pangarsane Raden Hanuman para wanara ingkang sugengipun ngayom sak ngandhaping Bathara Wisnu datan pun kalian to lampahing para wanara datan kepleset ing jurang ing kanistan.
minangka candhai lampah alah menika waring gumlaring pesanggrahan Mangleawan nyata pesanggrahan Mangleawan yasaning para wanara ingkang mapan wonten ing gisining samudra Hindi Sri Rama Badra ingkang sanggrah wonten ing papan ngriku awit nalika semana nembe ayunan-ayunan yuda lawan Narendra Ngalengkadiraja kanthi hang lampahi Baratayuda sari kudha palaga kathah para wadya raseksa ingkang kapagoting pupuk nadyan swasana yen wonten ewadene para wanara ingkang sajejake dhateng wilujenge Sang Nata aninggih Raden Anoman ingkang minangka dadi tetuwangganing para wanara ing adhep ingkang kadang wanara ngembang ora laribang inggih Risang Jayanggoda tan kantun Kabisuweda miwas sang jerenganing para wanara ingkang sami nengga dawuh timbalaning Nata Prabu Ramawijaya sawise hanggih lenggah mangkono pangandikaning Raden Anoman ingkang dereng kawijiling lisan aludon laku ning lekas kula kita linuting kidung om kadung kadereng hamomong mun manah rahayu aywana kang tanagolong gumawa manatu karena niloro mangapus puspita wangsalan semon ing om
kula Yai. Yai Jayawanggoda. Ana apa Kakang Anoman nimbali kadang mangku Jayawanggoda? Kakang Sweda. Ya. Piye di? Lan kadangku Janula Janulen. Wonten dawuh Raden. Wonten dawuh Raden. Lan sira kapi sempati. Wonten dawuh. Jroning wanci leren ngene iki tak jaluk para kadang aja padha ninggal marang kaprayenan. Awit Anoman iki wis apal marang kekuwatane lan kelakuane Prabu Rahwana kang pancen julik lan kebak petung. Padatan wanci dudu wanci dheweke banjur ngerekake wadyabala kanthi nyolong laku. Ya. Bener kandhamu Kakang Anoman. Nadyan Rahwana ratu kondang gegedhut ning dheweke ora isin nindakake laku culika. Tuladhane kaya awakku dhewe iki. Kan nalika semana aku diombeni, dibebujuk, diwalik nalarku dening Rahwana nganti aku meh wani karo Sinuwun Prabu Rama. Ning aku percaya kok Kakang. Kejaba Rahwana ngerekake wadyabala ning dheweke mesti nindakake karti sampeka kanthi bebujuk nganggo tembung manis marang Wadya Pancawati supaya Wadya Wanara padha balik melu dheweke. Kepara ora sungkan-sungkan andum dhuwit marang para wadyabala Pancawati ing pamrih padha gelem melu dheweke. Watak dasa muka dasar dheweke kondang ratu sugih mesti ora iman udik-udik dhuwit kanggo njondrot kelawan mungsuhe bakune dheweke kelakon. Iya, bener kandhamu Yai. Ingkang mengkono kanggo ngawekani kuwi mau kabeh aku njaluk padha sentosakna jroning batinmu. Yaiku sepisan kudu percaya yen Sinuwun Prabu Rama kuwi mapan ana nggon sing bener, dene Dasamuka mapan ana nggon sing luput. Kaping pindho kudu percaya yen Sinuwun Prabu Rama kuwi utusan Dewaning Adil ingkang bakal ngadili menungsa kang pancen sasar bebudene. Yen rong perkara wis tok tandur jero ana pikirmu lan wis tok paku wiga wekas, ndak kira kowe kabeh ora bakal kepilut marang pangiming-iminge Prabu Rahwana mau para kadang. Ya, Kakang Anoman, aku uga urun sithik pepeling marang awakku dhewe, mudhune marang kabeh para kadang-kadang wanara. Jroning ngayahi jejibahan luhur ening paperangan, aja lali marang Satwara prasetyaning satriya tama. Sat iku nenem, wara kuwi pinilih. Sepisan kudu setya ha Prabu. Kaping pindho lamun magut perang alu wong tatu warang kerenjang tinimbang bali nandhang wirang. Kaping telune bisa ngayomi andane. Kaping papat pinter ngatur gelaring baris. Kaping 5 teguh marang gegebenganing prajurit. Ingkang pungkasan yaiku aja seneng ngumbar janji lan sarta kudu bisa nyimpen wadine negara Kakang. Kakian Pisan kapirangu rinanggo kinempet jampit dosa naning bawana ya situ kang malang ati ya situ kang nesing tias ya situ kang kudu garing kapian mawa gawe kaget apa-apa kemarin matur Raden menika wonten sanjawining pesanggrahan wonten barisan segelar setapan wonten pangling barisan saking nagari Ngalengka ing sampun nagut ing ayuda. Lah ora tenan to aku ora wis kandha to Kakang. Dasamuka kuwi ratu julik mula dheweke seneng nyolong laku ngerti yen para wanara durung padha tata-tata kepara dhewe wis gelar baris kuwi bakal ngaraboso marang para wanara. Ayo padha tataning barismu sing praitna dening ati-ati. Ayo padha budhal iki.
Kaya butulawa panjriting war panjriting turang gesti kata ingkang tuwaca layu sabet ora pangling munyuk putih kowe ra Anoman biyen kan kowe kowe Anoman sing biyen ngobong negara Ngalengka iya dasar kepala nyoto mara daging aku kowe sapa iki putra Ngalengka Raden Trikaya pangrap kowe biyen gawe geger ngobong negara Ngalengka omahku katut mongko lagi slup-slupan wis tak obong bangsat elek. Di Rama Wijaya kemajure nih perasah boleh sing ora ana Anoman mungsuh lena pangindam remet dadi klaring epek.
dia. Oh. Ah. Hoi, buat canda, lo dia ki an. Iya. Hoi. Oh, man. Dian, iya, hei, ya. Ayo, ojo minggat. Hei, Dian. Oh, hei. Goreng ini. Goreng ini. Parat. Oh, gua ance. Gamane satriya e. Ngun. Jadi, hei, wah. Wah. Korene kawanku, Dino. Hei. Oh, lah. Cadak. Yo. Hi. Hei. Iya. Oh. Hei. Menungso murang tata kethek elek madonake marang Trikaya iki Maradhyage Tampanana pengabaran angin Mawisa dadi marganing patimu Barat. Raden, kados pundi Raden Gunawan? Menika Trikaya ingkang magoting pupuh. Inggih. Piyambakipun ngungasaken kasektenipun wujudipun angin ingkang Mawisa mandi. Waduh, mila kathah para wanara ingkang sami pralaya. Awit kaprawasa saking ganase angin ingkang Mawisa. Namung kula suwun para wanara ingkang kedah ngatos-atos. Anggenipun majeng supados angin kala wau balik dhateng Trikaya. Sedaya para wanara kula suwun keparang astara ning pisan. Oh iya, sedika.
kadangku tumekaning pati aja dirang gumuyu Trinetra ayo ngono sapa iki Jaya Anggada Anggada iki ayo anak Dasamuka mripate telu cik madani Trinetra ayo Mas Rene cobaan hot iki gabungan hai ayo ngendel-ndel iki ketheki Trinetra durung kalah pengabaranku tampan ono ayo Raden Anggada kados pundi menika Trinetra piyambakipun ngungasaken dhateng kasetenipun mripat ingkang mapan wonten bathuk saged andayani dados geni ngobar dhateng paperangan lajeng kados pundi Raden monggo keparenga paduka ngasta kaca pengilon mripatipun Trinetra ingkang ngedalaken latu kaya wau mugi tinandhingi kalian kaca pengilon kala wau tumunten latu badhe balik ngobar dhateng Trinetra. Oh iya, sedika. Ngapunten anu para waranggala warang para wanara parangga. Wonten menapa lho? Mboten sing beta kaca pengilon ora enek iki. Waduh, lha iki iki. Oh, nyong pangapunten. Merkara wonten wanara ingkang caca netra to? Nggih. Ngangge kaca tingal to? Nggih. Dipun pundhut mawon. Kaya ora iso balik. Wah, monggo keparenga Kupati. Wis, sedika.
Ana munyuk putih. Kowe Anoman. Yo, aku Anoman. Wah, ora pangling aku Anoman. Dian kethek putih gawe geger ning alam kok kowe biyen. Sing ngomong sing iki. Aku. Oh, sing dhuwur. Kowe Dian sirahe telu. Iki telu bareng. Iya. Maju ya maju bareng. Yang pancen arep nyoba Anoman Maragade maju. Wah. Diget siung ngapik ilang nyalamu Pak. Oh. Wah, ya. Oh, mati kowe. No. Oh. Mati. Mati aku. Wah. Oh. Ya. Canda goblok nyaduye. Ayo. Waduh. Sopo sing kecokot iki? Aku. Wah, sing kecokot aku iki. Wah, tujune aku ning mburi. Aku ki sing ngarep iki. Ojo rame ae, Bang. Ya. Oh. Iya. Hit, hit, hop, hit. Lo. Wut, wat. Ya. Patah. Las. Hei. Oh. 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 Iya. Hei. Iya. Hei. Hei. Iya. Hei. Ya. Hei. Iya. Iya. Oh. Hei. Oh. Oh. Hei. Oh. Hei. Iya. Hei. Oh. Hei. Iya. Wut, wat. Hei. Iya. Go. Oh. Hei. Oh. What? Bedolke wit keproke dadilan patimu. Ayo tunggale maju aja ayu lho. Ayo ya otak hey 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 yo yo otak hey hey mati hey oh oh otak hey yo mati kepindho. Ayo wadya ngalem kok majore aja iku ya ayo wonten menapa Raden? Wonten menapa? Gilani. Wonten menapa to? Trisirah. Pripun? Kula pejahi wangsul gesang malih. Oh, ngaten to. Inggih. Menapa paduka mboten saged aningali kasunyatanipun? Lha pripun? Namine kepawon sampun Trisirah.
sirahipun rak 3 lho. Inggih. Keparenga paduka magas sirah tetiganipun menika. Oh ngaten. Inggih. Badhe dumugi pralaya. Nyuwun pangestu. Ayo, entek nalarmu. Ora bakal bisa mateni aku. Mokal menungso ora iso mati. Kecekel wadimu. Ayo. Hop. Ah, hei, ah. Hei, wait, iya, iya. Hei. Ah. Oh. Hei. Hei. Oh, hei. Iya, hei. Mati ya. Oh. Hei, iya. Ah. Akan. Oh. Iya. Oh, iya. Hei, hei. Hei. Wah, ya. Wah. Oh, iki kari siji. Ah. Ayo. Terus pundi gampil to? Orang diko mau-mau. Ngerti ngono wis mati mau-mau. Ora sandadak bedol wit. Nyatanipun Wadya Ngalengka menika hanggadhahi kasekten linangkung. Sampun telas putra Ngalengka. Nggih, kedah prayitna Raden. Wow. Ngawur. Kudu karepe dhewe. Gustiku Trikaya, Trinetra, Trisirah wis mati kabeh. Iki Wadya Ngalengka trima takdir. Mangsa maju rene. Ndi mungsuhku maju rene. Namo Suramata Jaya Marta. Ayo maju rene. Wah, bentar nanti liyane. Wah, bangsa iki mencok iki mudhun. Wah. Nelek. Oh, bentar, ayo liyane. Wah, ayo, masuk. Wah, rusuh. Wah, kok rai. Hilang nyawamu, we. Rasa delik. Ayo, ketokno dadamu. Wah, edan. Dadane elok kae. Awas. Ngono kuwi lho. Ah, ngono. Hei, edan. Wah, edan. Hei. Ngamruk lutut. Awas kowe. Hei. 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 Rusuk. Ambune ra ilang. Wah, candra, modar we. Wah, modar we. What? Modar we. Wah, gede bae. Wah, tiwas kowe kumbangke karo merem. Ayo. Wah. Mungsuh modho liyane kejaba aku. Wah, la iki.
Aduh. Sapa iki? Abi Sarmadi. Oh. Mula kok nganggo pempes. Bae. Adae lara iki. Tali takon. Wadya bolong alengka trima takdir aranku. Ayo mungsuhmu aku yo. Aku mungsuh ora nganti liya dina nek mung kaya liyane ora sudi. Ayo kowe perang karo aku tak janing lumadang. Tak sampluk godril ora pecah gas mar ngerti wonge aku. Majuwa mungsuhmu aku aja mlayu lho. Wah, ayo entek maremu kowe. Ayo ya pedhot kupingmu kemakine ora elok mung kaya ngene kok sepira kasoten aja mlayu Mas ya ayo di kowe matine kaya ngono lho. Kabeh kethek nganti ora iso ngalahke. Yo, mara gage. Tangi kowe. Ah, sik. Salahke kene lho. Aku sih urip lho. Aja mlayu. Ayo. Wonten menapa? Elok sanget. Sinten? Lho. Ana prajurit rupane lenro. Kemakine ora elok.
Yai Anggodo mateni bali urip. Wah, dudu karepe dhewe iki prajurit ngendi lho jane. Kula rak sampun matur to. Prajurit Ngalengka menika dugdeng sedaya. Mboten ngemungaken putra Ngalengka kalebet para nayaka prajurit ingkang alit-alit menika anggadhahi kasekti linuwih. Kula iki nggumun kepruk wit ya urip meneh. Kula cokot ya urip meneh. Inggih. Menika prajurit kinasih kaliyan anak kula Indrajit. Oh ngaten inggih. Namung nadyan makatena piyambakipun anggadhahi pengapesan. Menapa pengapesanipun? Cebi kula padosaken gambar menika pengapesanipun tiyang menika. Oh nggih, monggo Budhu. Monggo. Lho. Nek enten gambare wong wedok. Nggih pun to niki mang maju mang tuduhke. Mesti susah tah nika. Oh nggih. Kaya ngapa kasektene? Wedyan pengapesane kok gampang meniki. Ayo. Ora nang sing iso, Mas. Aku kondangmu kaya ngapa sing jenenge Anoman jari Satri Wikrama. Aku ora wedi, Mas. Ayo, kethek kae dokon maju rene, tak kok kabeh getihe. Iki yen ora Prabu Rama dhewe ora ana sing iso ngalahke aku. Merga Rama karo trima takdir iki pancen padha-padha titising dewa. Diane elok. Iya. Ayo, anakmu kaya dapurmu maju, ning kene margane patimu. Pedhot dasmu. Waduh, ulan wae. Pitados mboten. Elok. Pitados mboten. Nggih niku Raden. Mung sak gambare kok nyebut-nyebut wulan-wulan. Wong prajurit menika rak nggadahi sakit jantung. Oh ngaten to nggih. Mila ingkang wonten gambar menika kala mben menika siswanipun. Oh. Gandrung nggih ta. Mboten kelampan. Lajeng sakit. Oh, nembe ngertos kula. Nggih. Jane ora pati mesem lho niki. Gambare yo mencek ngene kok. Awak jenenge sing dadi jantung ati kok. Oh, gampil to. Waduh, duh. Wong karo kaya ngene kok sida mati. Nika pengapesanipun. Oh nggih. Pundi gambare? Oh, mboten kula simpen mawon. Lah iki kajake ya. Audi sir. Oh, ora bejaji kok. Pun sampun telas wadya ngalok namung kedang atos-atos tasih tunggal. Anak kula Megananda dereng ketingal. Monggo dipun sanggong kemawon Raden. Ya. Kadang-kadang wis padha tumekaning pati. Indrajit yen to aku maju malah sulung mlebu geni. Sawetara aku arep ndelik ana jroning mega. Ngenteni wahyaning mangsa kala. Mengko wis titiwanci, wanci bengi, wanci wong padha turu kepati. Tak cidra Prabu Rama. Oh